somreng dia per mati. Pandawa toto keti wisaya indriyaksa saramaruta ong pawana bana margana samirana lan wara yang ponco paywisi an kulingan limo thank you.
sang parto es munero kamanusan kasrepan tingkaing mungsut niran podo kadang yoto wang wangan awang wana iya iya oot mandek mana mama madegus uno satria bagus ojo mati tanpa aran sopo jeneng lan ngendi omah ngendi omah lan sopo jeneng gus satria panengaing Pandhawa yo Janaka yo Dananjaya yo Parto kang dadi kekasih Kumburi Saka kasatrian Madukara Allah Dananjaya yo parang setyamu gus nindakake jumangkaing suku kedheping netra krenteking nala lataing kena taiman bali kudu bali ora bakal mundur sapecak yen durung kelakon apa kang dadi sediaku yaksa ora wedi karo warisaning para wuto e gus warisaning denawa dak trabas dak tigas janggane nganggo curiga umpeng loro ngencah marapati we gus kaji dhuwur kurang dhuwur ancek-ancek gunung Mahameru kaji sapa mantra dudu watak ing satriya geguru marang yaksa harto waliko yaksa para age jeneng sira Hamajwa lalah kopat kapita kumutut buntut kok kecerowe manuk brancangan tetep ke kumutut sumira antam gus wow thank you.
gegingan toreksa para yaksa mangkrak rada srumanaut para yaksa den prayetna. Gunung kebekan cahaya warni rekta anenggih punika warna nuring kang wonten kayiwangan ngarga daana ya daksina geni sinten to kang sasana ing kono punika mustikaning daana wisik Bathara Brahma Bathara Agni ya Bathara Brahma Hanggung Anggeng Rantu Putra Kinasih Bathari Dresanala wayah wisang geni denya sowan ing kasatriyan Madukara sampun katingal sowan mangkono sabdaning Sang Bathara Brahma. Nini Bathari Dresanala kepara ngayun sipamu ana ngarsa ulun ya. Diraniro kawang wang dakono pang sumirat Nini Bathari Dresanala. Kula wonten dawuh nama pukulut. Bodo winantu Basuki. Praptamu ana ing kayangan Arga Dahana kene. Awit pangestu patuko sinrama prabu. Oh iya. Sowan kula kalih sing rupeda nganti putra-putra wayah patuko Rama pukulut. Iya. Wah. Iki wayahku sanggeni. Iya, Mbah. Cakra. Ya kaya mangkene anggone ngudi busana wong arep dadi manten iki mesti ngono kuwi. Lagi iki sing loro. Wong sing ndugal keturunan wong sing kod do apa-apa dicaki yen perlu nek bener dipapras ning nek luput ndodok. Lah iki sing apine kene iki. Antos sino? Ana dawuhmu apa, Mbah? Mbahmu kuwi apa piye jajane kok? Mbah, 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 wong kok saben dina iki jenenge wong budaya iku kaya kowe kuwi. Yen ora iso basa ya ngukul, ning ngukul sing alus ora.
Ana dawuhmu apa Sang Bathara ing Arga Dahana? Lah rak ya ngono to, dibaleni meneh. Aku ki ngandani kowe kok piye to? Senajan to kowe ki ora iso basa ngoko ning ngokomu ki ya sing prasaja apik ngono lho. Mawon ra basa. Ora sah. Ora sah mengame, nggo diyani ngono wae. Ya, Mbah. Lah rak ngono. Sembah bekti ana ngarsane Sang Bathara. Bromo. Oh. Yo. Genep. Senajan to kepiye-kepiye wae kowe kuwi tedak turune wong dalem tegese wong satriya. Garut. Mun nggih. Kukulun wonten timbalan ingkang adhaw. Nek aku nyawang kowe. Kelingan tuk rikala semono aku nom-noman. Anggere wis nyawang Gatut Kaca ngono seneng rasane ing atiku. Kulo ganteng to. Iya, becik nggih. Nggih, nanging kulo ganteng napa mboten? Wah. Yen perkara ganteng iki kari sing nonton. Ning nek sing nonton iki wong-wong kabeh sing sowan ngabiyantara ning kayangan kene tak kira kuwi kowe ya ganteng. Tak ya ngono ya ganteng ya Gatut Kaca ya. Lho nggih. Lah rak ngono. Kok dilem dhewe. Wis meneng wae. Kowe kok nek bacet-bacet malah kujur. Putraku nggih. Ini benar ya? Kulo wonten dawuh Rama Pukulun. Jadi kalau semono kowe bakal sowan ngabiyantara ana ing mudhuna ning Janaluka saperlu nemoni marang bojomu ya si Janaka. Sing bakal njaluk pengestu lamun to wisanggeni bakal nglamar sawijining wanita. Nanging bareng kowe munggah ana ngarsane Kanjeng Rama kok kita kok terus kaya mangkono dan jane iki ana wigati kang kepiye nggih iki waloko marang ramamu ya Bro. Duh Rama Pukulun, Rama Pukulun. Kula sampun sowan wonten ing Madukara. Engkang saperlu masrahaken wayah patuka pon Bambang Wisanggeni. Netepi menapa ingkang dados bebananipun nendang Kencana Resmi. Ananging jebul sampun kedisian kalian Resi Durna. Ugi masrahaken Lesmana Mandra Kumara ingkang saperlu dhawuh kalian nendang Kencana Resmi. Mekaten Rama Pukulun. Dadi bojomu ora nyarujuki babakan kuwi abot karo si Lesmana kuwi mau. Inggih mekaten Kanjeng Rama Pukulun ing kamangka kenging menapa Kanjeng Paran menika abot ponakan tinimbang putranipun piyambak. Jangeni. Mangkono nggih. Iya mbah, wis hancur hatiku. Kuwi tembung apa hancur, kuwi tembung apa? Lah iki mau lho. Anggone Kanjeng Ibu pangandikan karo mbah ki mau. Lah iya apa ana? Lho, ngene iki. Rama kok ngiwakke anake. Terus hatimu dadi hancur. Lah iya to mbah, aku ki perkara hancur ki ora mergo ditampik karo wong wedok nanging malah ditampik karo wong tuaku dhewe ki banjur kepiye to? Lah terus kowe iki nggowo duwe kakang sing kodho ku mang nggo apa jajane? Apa wedi karo wong Kurawa? Kakang. Nggih. Jentreng ngene, Mbak. Nggih. Nanti tak rewangi kuwi mau gelut karo wong Kurawa, bot-bote supaya adikku kuwi bisa rabi. Karo Kencana Resmi kuwi mau. Gose. Aku ngerti. Senajan kuwi wong Kurawa mesti kalah karo kowe ngono to? Mesti kalah. Lah iki ana siji. Antek-antekane. Wisanggeni kuwi malah ya wis aku tak ngalah. Oh, hancur hatimu ya rasakno dhewe ngono. Gosik. Ya. Gosik-gosik aja padu dhewe, gosik. Perkarane ora kuwi. Perkarane kuwi yen kira-kira kuwi wisanggeni kuwi ora entuk jatuh kramane si jantung atine kuwi hancur bener. Ning nek kaya kowe, aku ki ngerti kok. Isen-isen ing atimu kuwi sapa sing kliru marang kowe mesti di lah pres. Pres. Kusi aku takon.
yen Janaka kuwi ora ndombani, ora nyarujuki karo Wisanggeni, kuwi bener apa luput? Luput. Jere wong tuwa luput. Lho, yen kowe ngerti watakmu nek wong luput kuwi dirampungi gene kok kleru kok ora dirampungi? Isih mikir kok kuwi pamanku dhewe kok, Mbah. Lah ya wegah, wegah. Lho jare karo wong wong tuwa, pamanku dhewe. Perkarane iki to, Mbah. Aku lan kakangku iki. Piye? Emoh yen to dadi putra kang duraka marang wong tuane. Mula yen to bapakan wong ngestina ngono enteng disingkirake nanging iki lho. Ramaku Janaka iki lho. Iki kok angel-angelan. Iya, aku percaya. Percaya kuwi. Wong kuwi anak Betari Dresanala, kae anak urang ayu, urang iki apa ning isih duwe Subata Sita. Isih junjung asmane wong tuwa, tegese sanajan kowe iki kleru, ning ora wani karo wong tuamu, mengko mundhak dosa. Dosa. Kuwi wis bener. Nanti direwangi Kakang Ganutaca, ngewangi kok, Mbak. Garut Kaca melu-melu. Kakang Garut Kaca yo ngewangi. Kowe sik mingset kae ngopo-ngopo kowe Garut Kaca? Lo ming dijak. Heh? Ming dijak mawon. Oh, aku ya gelem dijak. Purun. Oh, ya wis kowe iki apa-apa gelem kok. Ya wis ora apa-apa. Ngene. Aku ngerti. Bapak kan bapakmu yo ramamu Janaka kuwi kok ora nyarujuki bapakan kowe karo putrane si sapa kuwi mau si jenenge sapa sing calon garwa Endang Kencana resmi. Endang Kencana iki aku ngerti. Karena nopo? Yen tak wedharke ana kene babakan bapakmu Janaka. Tegese aku kok mbuka wadining keluargamu kabeh. Nanging aku ngerti kok. Kenapa Janaka kuwi nganti ngewangi lan nyarujuki marang Lesmana Mandrakumara? Yang ngerti. Ini ora kudu tak blakake. Ngene, Dresanala. Kados pundi Rama Pukulun? Babakan mengko antaraning anak kita karo calon garwane bakal ana dalan sing bakal tumeka ana ing Arga Dahana. Sedhela meneh bakal ana trontong-trontong mungguing kita kabeh sing bakal madangi atimu kabeh. Prabu Nara Sembadra lan Para Garwa. Mehraina semubang yang haruna. Katine tane anggo aboh. Tancepku ganti nggih. Abdaning kukila. Ring kalikara kekater. Oh. Aku sing sowan Pukulun. Iya. Sebetulnya jeneng kita sowan ana ing Arga Dahana. Marang ulun Bathara Brama. Daya-daya ulun bakal tanya marang jeneng kita apa boyo wigatine jeneng sira munggah ana ing kahyangan. Nek kuwi urung tawang suli ya. Padha becik. Nuwun nggih Pukulun. Rahayu pisuan kula. Iya iya iya. Ngaturaken bukti megi konjo Pukulun. Iki Sri Kandi kae. Sri Kandi apa sepeta iki? Hah? Nggih bibik Sri Kandi ku, Mbah. Eh? Sapa ya, Ger? Bibik Sri Kandi niku. Yo Sri Kandi kae. Sri Kandi ketono nggih, Mbah nggih. Lah iya, aku ki yo pangling kok malah Sri Kandi malah bingung. Sajake rada ora kelingan cilikane. Yen sowan ana ing Arga Dahana dadi lali. Lali. Heeh, piye iki? Pun kula larasati ngaturaken bekti mugi kunjuk Pukulun. Larasati. Iki yo garwane Janaka. Ijen menika leres. Sing siji.
inggih pukulun, kula manuhur. Iya. Ngaturaken sembah pangabekti pukulun. Ya tak tampa kepenakno ya. Bali marang kowe Sembodro. Regu pepulatan. Ana ing arga dahana semune genining muncak merga maruta lesus nemahi marang para widodari para durandara ki padha bingung. Lah iki perkarane ana si Wisanggeni. Sing luput kuwi bojomu ya si Janaka kene yo. Wong anake njaluk rabi kok ya ora gelem. Ora nyarujuki kuwi kepiye janjen mestine ra anak polah bapa kepradah dadi yen anake nangis kuwi ya supaya ora nangis kepiye ning kok beda bojomu kuwi Janaka kuwi jane wis malih tinggal apa piye iya perkara kuwi kang bakal tak udari pukulun yo tumrape Sembodro ora mbedak-mbedakne putra sanatian to padha duwe ibu dhewe-dhewe ananging kabeh wis kaya anakku dhewe kuwi se yo kula ngger Wisanggeni ya kanjeng iki Bathari Dresanala aja samarati mungger ibu kang bakal tanggung dawuhmu kelawan endang kencana resmi ngger nanging bebonane kuwi kudu Rama Janaka kok Kanjeng Ibu Sembodro bakal tanggung jawab banjur carane kepiye to Kanjeng Ibu wah jal-jane iki sing anyelke iki nyet sing jenenge Pendhita Durna kuwi mau lho kok yo dadak teko ning Madukara barang iki yo ngopo yo yo Kakang Mbok jan-jane sing anyelke kuwi yo Kanjeng Paran kuwi lho Kakang Mbok lah sing dibot-boti yo sing jenenge sapa kae si Banowati kae to Kakang Mbok alah-alah kok gresing aku yo kemayu gosek-gosek kuwi jajan iki arep ngopo cemburu to kowe jan ha ta alah wong ngono kok padha terweceh dhewe-dhewe kae sing siji arep ngomong apa kae ngomong ora mboten pukulo ya wis ora sama ngomong wae wis to srikan sing bener ngono kuwi perkara wong lanang arep nyandindi wis biar sak karepe ning penting mulai belanjani kowe ngono ra. Apa ora wong jeneng Janaka iki aku ngerti kok. Wes Sesta Sri Kandi, Larasati lan Manuhara aja nambahi dosa. Rasane Kakang Mbok Banowati. Kaya ngono mong netepi jejering wanita. Bakune pukulo nanggonku sowanono kene. Iya. Bathari Dresanala lan Nger Wisanggeni. Kabeh ibumu yang Madukara bakal nyengkuyung dawuhmu Nger. Ayo padha umire. Wis. Sekesusu. Lha kok terus kaya ngono Sembodro iki klemak-klemek kok malah kowe malah ngerti ora iso dawuh anake terus kemrungsung kaya ngono. Ngene lho. Dadi wong tuwa wong wadon kuwi abot. Pancen. Senajan kakunge kuwi ora nyarujuki ning kudu bela marang anak ibu kudu cawe-cawe kuwi bener. Mergo apa? Senajan to piye-piye anak sing wujude kaya ngapa, sing lalakune kaya ngapa kuwi anakmu dhewe paribasane. Mula yen anak kuwi duwe panyuwunan sing ora kelakon kuwi mbebayani. Mula yen Bathara Brahma kang mudhun bar kan ngrampungi perkara iki endah aloking para kawula wong Janaloka kabeh atase dewa kok nyranyak guru ngrabekke anak kuwi ora wayah kuwi ya ora bener. Yen kowe iso ngudari babat ruwet rentenging keluargamu tak borong lagi. Ning, lampu to ing mengkone, kowe ora bisa gawe pepadang. Aja wigah wigi. Ulun Bathara Brahma kang bakal gawe bagyo lan mulyaning wayahku si Wisanggeni. Mula tak dundung sangka harga tahono.
Ojo kesuwen gage lamarno wayah kuwi saken. Iya Kukulun. Batari ngering sang menilan para garwa kabeh. Nyuwun ya Kanjeng Kakang kula. Umire wis ing pertapan Cakrawala. Iya, ya tamang kono ger. Wayah kula putraku. Engsun bakal nyawang songko ing dirgantara sepiro ing mangkun. Yo mbah nontosena marakepke wangi-wangi ana kenger anggonku manut mbah ing ngarasaning Gusti tanggang ireng-ireng marom tunjung merot kanan ngiring delek nyangkrong ing sela kekunge ana wengi pot kape katangka tangku kakang kawa hari usar kalaman lutira raka lan soksmoka ngampil kaipe yang soksma kasempatan kang son saluku duga Dewi Broto Dayanadyan wanita